Sugeng siang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. RMC Mbak Cinta selalu di hati. Selalu di hati. Iki oleh Mbak Hakas nggih. Kok ya si eling to? Pripun kabare Mbak? Sehat nggih? Alhamdulillah. Ketemu jenengan nang balik kambang gitu. Balik Kembang. Nggih, kula to mriko, Mbak. Nang ndi? Teng jenengan pas waktu ulang tahun kali syariah kali Bapak Koler. Jenengan wonten nggih. Nggih, kali bojo kula nggih mriko. Monggo Mbak Hakas badhe gendingan apa? Aku mlaku lirik-lirik. Lirih-lirih karaoke. Lirih-lirih. Lirih-lirih. Lirih-lirih karaoke. Nanti ketik. Lo kan kondo Sabtu sekali Sabtu lo kontrol. Antar kontrol teng rumah sakit. Kalau bermau kan nanti. Sing penting ngendali dulu. Iya, alhamdulillah. Niki, Mbak. Niku nih. Lirih-lirih dulur ya, iki mau siji gending kawitan bersama Mbak Hakas Kebundungan dulur ya. Nah, sudah rawuh di RMC Mbak Cinta. Asik. Milu nong lakune angin. Asik. Asik. Milu nong lakune angin. Iya, iya. Asik. Raino sun payung mega pengisitru kemul embun dalu muka sun bisa ngelalekaken Buye. Iyo. cari welas setuluse kari-kari wisono hang duwe Kesuwen berarti, Mbak. iya kuwe kemudian digondol wong Godol wong, Mbak, suwen. Ayo. Kemul sutra angsun Yoro
Miluno Ayo, Mas Prio, siang ya. Asik. Iyo. Raina sun payung mega Ayo, Mas Prio, selamat siang. pengisintru kemul embun dalu Ayo, undangan. Asik. muga sun bisa ngalalekake Iyo. cari welas setuluse kari-kari wis ana hang duwe Asik. Iyo. Wuhui. Kemul sutra angsun eman salon bayu yoro ninggal gelanggang eman embun merekane paran saikine kepian wong liya kari sing duwe welas mungkur sedot yo sing tole-tole temu sutra angsun eman tolong rayu yoro ninggal gelanggang eman embun merekane paran saikine kepian wong liyan kari sing duwe welas mungkur sedot yo sing tole-tole Lirik-lirik dari Kumo Cici Gending kawitan bersama Mbah Hamkas. Monggo dadan nopo. apa ya jadi jenengan tengen kula berarti 2 tahun yang lalu Iya. soalnya tahun kemarin betul rame-rame tahun yang dulu Karena saya 2 tahun ini tidak siaran di Kembar juga di Salihu. Nggih. Oh, nanti ketemu nang Salihu karo Mbak Uti. Nggih. Lah ya itu makanya kalau ketemu nang Balik Kambak. Tapi kulo mriko kali Pak Koler kali Syariah waktu jenengan ulang tahun nih kok. Nggih. Saniki jane ya bulan iki, bulan ngarep. Duka Nggih. mau ngonteni kula lari ning gawe. Nggih, monggo mriki dikabari. Kersane napa sambang teng mriko. Alah gampang. Lanjut napa? nih? Keledang kelambine. Keledang klambine karaoke. Nih. Nggih. Keledang klambine dulur ya Kumo Siji Kending seterusnya bersama Mbah Hakas Kepundungan. Asik. Iya, iya.
mati duwe nyawa duwe nyawa riko uga duwe rasa solwasi sing ana rumangsane cukup tak mene timbang wedang lambine Suntakane ana anggone suntakone malah nyenggrang mong nemoni lunyo wis welase paran ta sebabe sapa tahunge sang sing resul atine mung sadere kahanan kiwa apa ta iki bisa gawe kara-kara mumpung durung kadung lantur-lantur dadi dawa bangur isun mundur timbang sun angon perkara mati duwe nyawa duwe nyawa riko uga duwe rasa duwe rasa solwasi sing ana rumangsane cukup sakmene timbang wedang lambine gendeng sing Banyuwangi maknyes nang ati iya asik suntakane ana nunggoni suntakone malah nyenggrang mong nemoni lunyo wis welase paran ta sebabe sapa tahunge sang sing resul atine mung sadere kahanan kiwa apa ta iki bisa gawe gara-gara mumpung durung kadung lantur-lantur dadi dawa bangur isun mundur timbang sun angon perkara Kledang
Haji Gending seterusnya bersama Mbah Akas. Dilanjut nopo Mbah? Duh kelendi. Duh Kelendi karaoke. Niki nggih. Nggih. Duh Kelendi Jalan Haji Gending seterusnya bersama Mbah Akas. Moga-moga dengan senang hati dan bersama RMC Cinta selalu di hati. Asik. Duh kelendi. So, asik. Awak isun iki aputa kesing bisa lali eling katon riko hati nelongso Nelongso kari keronto-ronto nganteni riko semene lawase kesing ana teko Hiyo, asik. Endi janjine riko samayane jare arep teko nampingi ati Iyo, sapi aku riko separene ya sing ono kabare sing ono cundrume iyo, asik. opo wis sing temen maning opo kawis lali hati nelongso Iya, iya, iya. kari keronto-ronto nganteni riko semene lawase
dampingi ati Iya. tapi aku riko separene yo sing ono kabar Ayo Dewa Petir, selamat siang. sing ono cundrume wis sing demen maning opo wis lali Ayo Indonesia semuanya, selamat siang. Buat Dewa Petir, selamat malam siang. Neriko ang samayan jare arep teko dampingi ati tapi aku riko separene ya sing ono kabare sing ono cundrume Iya. opo wis sing demen maning Ayo Teh, silakan ya. opo ta wis lali Wes lali. duh kelendi Delok lah, jenenge Dewa Petir. Aja delok rene Pep. Karo sapa to supire bis Mito iki jenenge Dewa Petir. Walah marang dole. Terbuat dari kacang kedelai. Duh kelinci delok deh iku mau siji gending. Seterusnya bersama Bahas Ngas. Monggo dilanjutkan. pasang Bareng surute masuk. urip Pasang surute urip karaoke. kurang pinten Bu Niki habis ini kurang satu lagu. soalnya mbak tas kontrol Nggih, mboten napa-napa. ngendangi itu Nggih, sampun ngedangi sampun. lagi alhamdulillah pangapunten Nggih. Alhamdulillah sudah sampai ke sini ya. nggih kula nggih matur nuwun jenengan kula Nggih. ulang tahun teko gen kula malah Nggih. kula Nggih, mugi-mugi bisa nyambang ke sana lagi, ya Mbak nggih. amin Aja. Iya. monggo Mas Asis yen mrebet ngriki ngeroling kula Nggih. isun kaya watu karang anggone ngantem gedene ombyang tapi mage jejak sun ngadeg ngrasakno paite urip jurang kawah ya rasul lali muga sun temokno padame ati rumangsa urip sun saiki sunu bengi oirane bumi oh jenengan dengan kula pas balone kok watah nih kok omah dikepeki balon Nggih. Ya kok malah beto balone. alhamdulillah
sing lali ndonga isun nang pangeran kang maha agung lan isun percaya katuta sekara sing kira asat selawase Iya, asik. mesti ana pasang lan uga surute agere ati aja ketelaran jurang kawah ya rasul lali muga sun temokno padange ati rumangsa urip isun saiki sono bumi oirane bumi Iya, iya. uga sing lali ndonga isun nang pangeran kang maha agung lan isun percaya katung sekara sing kira asat selawase Iya. mesti ana pasang lan uga Mas apa? agere ati aja ketelaran Gusti kinapulaken tungan kula Gusti mugi kula namo seneng Kusam Wede, selamat siang. Selamat siang semuanya. Nek dalane penak tadi paling sering mampir kula. Nggih, Soalnya monggo. keluarga kula kan kumpulan ribu. Sinten? Tak ada. Dari tadi Pak lampu merah ya peluk dan lepaskan. Jajal pop iso apa iso. Pelok dan lepaskan karaoke. Sing pundi, Mbah? Dukur niku ya. Gitu. Jalane po enak, Mbah, pinggire. Ya nggih. Insyaallah orang ada sing bukat liwat. Oke, alhamdulillah. Peloklah dan lepaskan. Si Gening Pamungkas bersama Basakas Kepundungan. Oh yeah. Mengapa jikalau berpisah sayang cintamu jangan kau paksakan masa lalu bagiku tinggal kenangan peluklah daku dan
cintamu hanya pelarian. Kini di kau pun sadar, daku yang jadi korban. Peluklah daku dan lepaskan. Iya. Cinta-cinta pelarian, peluk dibanting, dilepaskan. Dilepaskan. So, masih bersama RMC Cinta Selalu di Hati. Bersama Bahamas Kepundungan dulur ya. So. Jadi Muhammad Aminto kaku-kaku. Asik. Yang menggantikan daku telah sedia. Orang yang dahulu ku tanyakan padamu tak terjawabkan. Terima kasih Cinta. Sudah sejak dahulu telah ku katakan, cintamu hanya pelarian. Iya. Kini di kau pun sadar, daku yang jadi korban. Peluklah daku dan lepaskan. Dan lepaskan. Dan lepaskan. Matur nuwun. Anak lupute Mbah kasebut kene sing kathah. Nggih, sami-sami nggih Mbah, matur nembah nuwun. Ukurane isone kursa paket, paket tau apa. teko madem panas. Sampun diendangi sampun marem kula. Nggih, insyaallah kapan-kapan mampir. Nggih, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Kang Kang wis raung ya, selamat siang. Ayo Kang, rene yo Kang. Kuk, jenenge Muhammad Aminto. Kok kuk?